halus manis nangsa iki jambune saya ganti isine. Umi Mbak Yune ini kan adine. Ayo dah. Ayo dah. Ayo. Semangat. Semangat kan. insyaallah bismillah Ya kan. Ngimpi. Nggih, mriki Mas. Non. Ora ketok kamera lho jenengan iki. Mas Dewi, Mas Dewi. Mas Dewi oh nggih. Nggih, nggih. Nggih. Oh, Mas Giarto melih. Nggih, Walah kula kinten lan jenengan namung tembang-tembang kekinian kaya tembang lawas kaya. Makane aku mau matur Mas Dewi. Oh, nggih. Nguri-uri budaya padalan. Nggih. Lah pun budaya tok nggih Bu Tejo, Bu Joko. Lengkap. Lengkap. Nggih, Mas Kak. Niki bawa ngipi nggih, Pak? Mas nggih. Wah, Nggih, nggih. luar biasa. Lagi iki enak wong nembang di dalam jeruji besi. Sing penting suarane betul. Sambil. Nggih. Enggak. Monggo Mas Giarto. Monggo, Mas. Merdeka mawon Mas. Lamboro ing awang-awang Nana angelangu bebasan tanpa tepi. Dimarane ora ana gambare aku sing mung ngapa-ngapa ae. Nana Narapase meko mendo ngiteri-teri jagat wulandur ngelamborongu gahi gunung. jan rasa. Nono. Dinteni malah ngobrol. Tesih lho Mas Giarto. Oh, tesih. Ketungkul Katungkul ngumbar gagasan satemati nowo ngimpi. Elok luar biasa. Bawa kok Korea lagi iki lho. Pokoke kok ketiban campur sedaya lho nggih. Ampun Endo lho. Masuk ngimpi iki wis Nggih. Mas Giarto pun nganu niki pun bawani. Oh nggih. Nggih, memang sak taunane urip niki dek ngimpi riyen nggih. Betul. Nggih Mas Kang.
orang berhak untuk bermimpi setinggi langit, Setinggi tapi harus mungkin. dilambari perjuangan dan doa. Doa. Biar berhasil. Masuk. Niki dilanjutke ngimpi ya Mas. Nggih, monggo ngangge Mbak mawon. Loh, Sinten Mbak sinten? ngangge sing putih sing logo. Nggih. Oh Salindri. Nggih. Oh iya, Nduk. Dri. Aku pengen ngerti yen nembang klasik kaya apa Ken? Ayo Ken. Ayo. Salindri. Nggak teko Salindri. Goleki Raja Mala Salindri. Oh. Tak kira Raja Singa. Nah. Coba langgame Mbak Niken Salindri, coba kaya apa? Ya Nduk, Ken diaturake iki mbacutne Mas Giarto, ya. Matur nuwun. Terima kasih. Matur nuwun Mbak Salindri. Nggih. Tetep jumeneng, Nduk, niken. Ayo, kene tetep ngancani karo Mas Gareng. Ya. Aku wedi. Ngapa? Salindri ning kene terus Mas Giarto kono terus nyawer metu saka pager lak kaya antri BLT. Ya ora senine ngono kuwi. Ya iki semuanya bisa menikmati pagelaran wayang kulit hari ini. Nggih. Larat. Ngadeg iki ora kon luga terus ngopo? Oh, sik to. Oke to. Podang kuning. Nah, iki tak duet iki karo Podang sampean, Nduk. tenan. Nah, karo apa iki jenenge? Sama Adik Umi. Oh, Mbak Umi. Ngedek kowe iki. Tak cocok lho kuwi. Lah, Kuwi ambak awakane gede aku lho. lho kuwi cilik ngemut kalender kuwi. Kok iso? Lho umure tuwa iki kok iso ngundang. Panganan Dik. ora kok ngemut kalender. Lho kowe ngundang Dik terus fisik kok terus wis cilik Dik lagi. Dik iki Dik. Apa? Lho awake gede. Ayo. Ayo, engko bar gara-gara Umi iso istirahat. Ayo, mergo lagi mlebu anyaran iki. Sik kaget dhek sih. Ya biasa ya nanyaran kaget biasanya. Iso gugah tangga barang biasanya. Mbak Umi iki bintang kuru, lek aku bintang lemu ya. Embo Bintang tamu. bintang tamu kok. Hah? Bintang tamu.
Ngendika napa? Kula ngemut napa? Kalender. Pelecehan kuwi Pelecehan. Oh. Lah Wong enak panganan liyane ana bakso kok ngemot kalender. wong yen wis berumur tegese wis akeh mangan kalender. Oh, ngoten. Ah. Carane wong sepuh ki nganu wis akeh Wis mangan uyah. Wis akeh mangan uyah. Oh ya malah aku malah budrek lu mangan uyah. Wis kono nyanyi aku tak jajar bir peletuk. Bir peletuk ning kene. Bir kita kok bir pledok. Ayo iki duetke iki padha-padha sinden generasi iki, padha-padha apike, padha-padha duwe penggemar dhewe-dhewe. Ayo. Iki sinden generasi kayak sinden Genesis. Hah? Grup band saka Inggris Genesis. Wis Sembarang, ketok Dik. tua ya, ketok tua aku ya berarti ya. Ya. Enggak. Ora Genesis kuwi aku Pati Freddie gareng anu duduk riyen kok asam urate kuwi kambuh. Iki Kolesterole sapa kok iki kok bijaksana ya lagi iki. Ya wis ra biasane apa. ngono. Ya. Kadang gringgingan barang. Iya. Ning biasane Pak Garenge anggere kon lenggah malah nesu, mergo dhek pengen energi gerak ngono kuwi terus. Oh iya. Oleh sampean ngongkon Pak Gareng lenggah iki padha karo menghina. Oh nggih. Ya toh Mbak Sepuh ning sehat tok sampean kok Sing ya. ngomong ngono sapa tak tapukane wong. Iya. Ora kok nesu. Ayo, jadi bapakne sik. Ayo. Sampean sik ayo sing sepuh sik. Putri Kansul. Lah ki nintekmu ngono. Oh, warna iki. Ganti neh wisan. Ya ayo. Nadian wujud temong peksi. Ayo sing apik lho aja nganti kleru, piyayi kene iki ngerti karo tembang kabeh lho. Ayo apal ayo. Mananano. Ayo. Halus manis nangsa make Iki jambune saya ganti isine. Umi Mbak Yune niken adine. Ayo dah. Ayo dah. Ayo. Semangat. Semangat kan. Insyaallah. Bismillah. Ya kan. Ing atase bocah iki lagi flu berat watuk pilek lho parantine suarane sih bening kaya ngono kuwi. Ya wong murite Wiraswara Tasupa. Sapa kuwi? Tasupa ki lho. Mas Taslim kuwi. Lah lim kok upa lak ya iso to. Murite Taslim. Terus yo. Goleki si podang janar Mengko mampir ngene Om ya. Om sapa? Ken. Insyaallah. Om Petruk no ning Jaten no. Oh Jaten. Nggih. Tak jajake soto Jaten. Wah, tenan murah meriah. Lah wong kowe iki ora Wonten sembon. kasih iki, Mbak. Wonten Enak, kasih murah meriah. Dadi iwake sithik ning duduhe wakeh. Oh, terus kerupuke gedhi ngoten. Heeh, ngudateni siji ning kono anggere wis Alah. kumpul karo bangsane apa Ora wis jenenge sembodo. duduk kuwi akhire ya kaya iwak wingi kuwi. Ora sembodo ngampirke wong ayu kok mung arti suku sego dikum. Lha kuwi sing malah sehat seger kak ya. Dalang kondang kok panganane sego dikum.
Kuwi bebas dari segala penyakit kok ora. Yo oper jambune. Ayo. Bebas paham. Iba bunga Sing kaya zaman SMP kae dhek. Ayo. Semampluk. tiku Kur berdua yo niken karo Umi. Ya yo. Ayo prasaja wae. Ayo. nyanding bisa Bawane ora semangat. Lah apa? Pak kaya ngabani parkir ngene. Tombong. Terus dadi ayak kowe termedun ngono. Politik gareng. Monggo dipun aturaken podang kuning dening Niken Salindri dan Umi Hafifah. Yo, tetos.